Mundara kyana patih undanging Marawatya kala samya saweka umyong swaraning bendeberi bubar gurnangga lawan pasur tambur nyang suling pepanden talutak bandera mewah kakandha warna warna pindha jaladian ong asri kawuryan greg-greg swaraning kuda waneh ngerik magala anyela gandera ana begarku milara kusuma tali kat mulat sancot ajincing panggrehing turangga kutha wustan kasamaran kabeh kena kapurba mung jer mung jer mung jer yaksa temahan ong urut saking pananggilan golongan bubar kang samyane ngali untaping para Wadyawa para sata Kurawa pidhal saking negaring Astina nalika swanten tumuju wonten negaring Sungging Wana anenggih putring saka lima Sang Bambang Aswatama Nabu Bendeberi Munya mangungkung swaranya gumuruh Bendeberi sesauran kang kinarya
Pandhita kang kinarya wangsit Pindaka mangangat saping tawang susah angin nganti enggone yang kali ngangkung baksimi per pripun yang ngendhek anggen keng wayah lumaku tumuju wonten negari ing Sungging Wana enten dawuh napa Kanjeng Eyang lole putuku Lesmana ayo kumarengke bener kowe tak sarwani ya nggih sadurunge mbok bacutke nggonmu lumaku bareng kelawan pun yang tumuju ning praja negara ing Sungging Wana nggih pripun yang sajak wonten wigati mangerti ya yang ker yekti ora mung sliramu ingkang keduka kepengin gayo putri ing Sungging Wana.
Poniang uga kepengin ngayonake marang putring Sungging Wana. Nanging aja salah tampa, aja kaduk ati kajeron panampa. Merga nggone Poniang kepengin gayuh putring Sungging Wana kuwi ora kok arep mengku garwa kuwi babar pisan ora. Nanging mangerdi ya ngger kula putruku Saraja Kusuma. Poniang sayektu ga nampa sasmita saka para Jawata yen to putring Sungging Wana kuwi dudu putri ingkang lumrah. Nanging nuwun sewu pancen putri ing Sungging Wana kuwi dadi srana lantaran saka para Jawata urip bakal matedhake kanugrahan teges kuwi putrining Wahyu. Mula kang saka kuwi nggone Poniang bakal kayuh marang putri ing Sungging Wana ora arep tak rabi dhewe ning iki kanggo srana kamulyan lan katentreman ana ing praja negara Ngastina. Mula kang saka kuwi ya ngger yen temengko jeneng para putu kula Semana Mandra Kumara kelakon gayuh putring Sungging Wana. Oh, ora jenengmu kaliyan negara Ngastina bakal kuncara anjayeng bawana Saraja Kusuma. Akatri sang apirangu ing hang aduh Kanjeng Eyang inggih Kanjeng Eyang menawi mekaten pun cetha ngendikanipun Eyang Durna bilih sawange putring Sungging Wana kejawi lesat ugi mengku suwijining kanugrahan. Iya, lha mula kang saka kuwi ayo digege mangsane delak wancine tumuju ing kraton negara Sungging Wana. Monggo kula dherekaken Kanjeng Eyang samangke keduka badhe junjung dumateng putring Sungging Wana Kanjeng Eyang. Aran mawara kadyobeng angin kokela barasubar iku saknyatane Sasi
Rere sarata palwana dengaranu Tresing karsanira dening anyut Samara pamoring sukma Sinaksmaya winaya ing asepi Sinimpen telenging kalbu ambukaning warana Rere sarata palwana dengaranu Tresing karsaning sun dening kanyut mulat rereng nereng son Gusti Paran ning kamal merah ingsun Asemirata ing ngene setatagung ing Narmada Niwang Sukmana mangadili luwi ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara wong bawana langgeng sinunggina rabot ora mengko dhisik Atmajaku ing marang Garuda Samba kusuma kilat maka gawe kaget mesti wae tak piji sowan ana ngarsaning pun Rama apa ta sababe dene pun Rama nglumpangke sanjaning para nayaka maraja ning Praja Negara Ndarawati marga pun Rama duweni rasa pangrasa yen to sakmengko pun Rama bakal nampa pisohan Atmajaku ya kadang ing Pringgandani ya kuwi si Gatotkaca Samba. Nek ngestaken dawuh Kanjeng Rama keparenga sakmangke andange dumateng praptanipun Yayi Gatotkaca ing Pringgandani sakmangke anggenipun sampun sowan wonten Praja Negari Ndarawati. Ya Samba Lunggung Kang Prayoga
sampun boten Kang prayogi Kanjeng Rama. Rimbyatmaja Kaca Negara padha kanthi Araharja sak suwanmu ana ing Praja Negara Ndarawati. Anakku Pringgondani. Lunamit pasang kalimat nabi. Dina vina ngiloduni dumawing tawang tuwang. Linepat ning tolak mandu. Wa Prabu. Kepareng wa Prabu amiji dumateng biswanipun ingkang putra ing Pringgondani. Pun Gatotkaca kepareng wilujeng sawanipun ingkang putra awit antuk berkah pamujinipun wa Prabu Ndarawati. Namung dereng lan sasampunipun kemarang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sadha pepodo paduka Kanjeng Prabu Ndarawati wa Prabu Sri Bathara Kresna. Ya Atmajaku Gatotkaca tak tampa ora liwat pangestu ning Makming Ndarawati wae tampanana. Kapundhingga jimat paribe dayanana ing kasantosan Prayogakna sowanmu Gatut. sampun boten kerang prayogi. Kadangipun Kakang Yayi Gatotkaca padha kanthi raharja sowanmu Yayi. Kakang Masamba iki wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Sampun sanget anggen kawula pundi. Angger Gatotkaca wilujeng rawipun nggih. Paman garep beruji iki. Berkah pamujinipun paman wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk. Ha iki kula tampi dawa sami-sami mukya kaskecak lenggahipun. Sampun boten gerang prayogi sowan kula paman. Angger Gatotkaca wilujeng rawipun nggih. Jiwa Udawa ya. Selamat maraptane Gatotkaca bekti kunjuk. Inggih kula tampi dawa sami-sami. Gatotkaca Boten timbalan. gawe kaget sotaning Makming Ndarawati sowan tanpa tinimbalan. Yen to pancen para Pandhawa mbutuhake kelawan Makming Ndarawati, ya mesti wae. Dawuh kelawan Nayaka Praja ning Praja Negara Ngamarta supayane maringake wujuding nawala kinarya nimbali pisuwaning Makming Ndarawati supayane sakmengko sowan ana ing Praja Negara Ngamarta yen to pancen Makming Ndarawati dibutake dening para Pandhawa nanging kena ngapa malah wektu dina sakmengko iki Gatotkaca dhewe ingkang sowan ana ing Praja Negara Ndaraka. Menapa kula sampun dipun parengaken matur. Ya ndak maringi purba Asisa Marata diake matura. Bagi sewu-sewu lepataturipun ingkang putra ing Pringgondani samangke diageng mangaksami wa Prabu. Ya ora dadi ngopo. Marata diake matura. Inggih sepisan sowan kula ngaturaken sembahipun ingkang putra ing Pringgondani kunjuka wonten ngarsanipun Kanjeng Prabu Ndarawati. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Miwah kula ugi ngaturaken sembahipun ingkang rayi inggih Bibiwara Sembadra ing Madukara samangke kedah katur wonten ngarsanipun Prabu Ndarawati. Lho, ya. Adi kula rere ngaturke bekti ana ngarsaning Makming Ndarawati ya tak tampa. Ana apa Gatotkaca? Mugi dados ing kapuningan sawanipun ingkang putra menika boten saking pikajenganipun ingkang putra ing Pringgondani piyambak nanging panjenengan sowan kula menika kautus dening Bibiwara Sembadra. Katidangken kula sowan kula boten sowan saking kasatriyan kuling Pringgondani nanging kula bibar sowan saking kasatriyaning Madukara. Nalika semanten Bibiwara Sembadra paring dawuh paring pangandikan dumateng putra ing Pringgondani. Kula katimbalan sawanipun wonten kasatriyan Madukara wonten wigatosipun punapa. O Prabu, mugi dados ning kawuningan sakmangke sawanipun kang putra boten namung piyambakan nanging sareng kaliyan rayi kuling Tanjung Anom. Iki rayi kuling Mlongkowati inggih pun Angka Wijaya. Iki kadang kula pun Dimas Abimanyu. Lho, sowanmu bareng kelawan anakku ing Tanjung Anom. Ayi, Banjur ana ngendi? mugi dados ning kawuningan samangke kadang kula pun Abimanyu kula papanaken wonten madaning Kanjeng Gelung. Criyatanipun
Kacariyos samangke wonten kasatran Madukara Bibiwara Sembadra bingung manahipun jibeg raosipun kados nyanggen badhe damel syarat sarana waluyanipun inggih usatanipun Kang Putra nggih pun Yaya Abimanyu Bibiwara Sembadra sampun pados syarat sarana sampun ngrawakaken Brahmana winasi 1000 sugata mbyang para nimpuna kinarya ngusadani anggenipun Yaya Abimanyu ingkang nandhang yodi wondene gagar wigar tanantuk karya yen mangkono atmajaku ing Tanjung Anom ya kuwi Sangka Wijaya nandhang yodi utawa nandhang lelara kasinggihan mekaten kena ngapa ora pamanmu ing Madukara wae ingkang ngupadi syarat-syaranane Gatotkaca menawi paman Janaka mapan wonten kasatriyan panggih kelampahipun kula ingkang kedah bidhal sowan wonten Prajanegari Ndrawati wekdal sakmenika sampun wonten Tigang Candra paman Arjuna uncat saking satriyaning Madukara pramila dawuhipun Bibiwara Sembadra samangke babusatanipun kadang kula Yaya Abimanyu borong kapasrahaken dumateng Paduka Kanjeng Prabu Ndrawati wa Prabu kagyatri sang kabirangu rinangkul kinampet-kempet dosang rataning bawana ya kita kang malang ati ya jagat pangestu karo wayahu Bathara jagat walah Gatotkaca wonten timbalan ora mung pisan lakon kaya mangkene iki dumadi keparengipun mangerti ya kowe aja kaget adat saben pancen lagak-lagane paman ming Madukara kuwi pancen kaya mangkono lajeng samangke boten namung babar kawisusatanipun Yaya Abimanyu Bibiwara Sembadra ki pasrah perkawis wonten pundi papan dening pamaning Madukara Gatotkaca wonten dawuh nggone Janaka uncat linggar saka Satran Madukara ora usah digoleki ana ngendi dununge kewarengipun merga mangkene Janaka kuwi yen to uncat saka kasatriyan Madukara kuwi mung 3 perkarane yen to ora ingkang sepisan Janaka lunga meguru, ping pindhone Janaka lunga tapa, ping telune Janaka lunga mesti bakal palakrama. Mekaten. Iya. Mula kang saka kuwi aja mbok masrahke ana ngersaning awakmu ing Ndrawati ayo marata diagetak kanthi budal. Badhe kakanthi budal wonten pundi Prabu? Wis ora usah dadaku kan geningsen tanpa guna. Bakune Abimanyu mbok papanake ana ing Kancing Gelung. Kandhinen sartane derekna tut wonten lakunipun wing Ndrawati samengko bakal tinarbuka apa to sejatine kang jalari Abimanyu lara Gatotkaca monggo kula dherekaken enten ana ing alun-alun wis tak kendhal Setyaki kula wonten timbalan derekna kelawan jengkaripun Kakang menapa perlu nglakit krata kencana Kang Prabu? Ora usah. Pun Kakang bakal ngambah dirgantara. Siap ditutna malang sak laku jantrane ayang-ayangipun Kakang saka ing Bantala. Kisnaken dawuh monggo kula dherekaken. Lajeng kula kaparingan dawuh punapa sinuwun? Kakang Udawa Padini Samba
jaganan nganana ing praja negara Indrawati aja ana nganti dom sumur ping tirta ingkang maraja saka sela-selaning garu Setyaki. Monggo kula dherekaken. Lo. Tando tang tunggu. Wah. Setyaki parat. Ana dongeng ente sitemunggal patenana pamunggul apa dosane ngungguli mring sasama aja di ndak kuwalat lah iya bener kandhamu lali sumber katiwasan menungso ora tatanan bah jelah. Wah, ora pangling Setyaki. Ngadang barisaning para sata Kurawa ing alun-alun. Ya ing tapel wates negara Indrawati. Ora pangling Kakang Surtayuda. Ya, kowe ora pangling karo aku senajan suwe ora tau pethuk. Ora mengko dhisik aku arep takon karo kowe. Arep takon apa kowe? Lah kok teko Kurawa dampyak ngirit. Wadyabala padha macak baris ngerek gendera arep budal menyang endi? Bab perkara budale Kurawa menyang endi? Tutu urusanmu, tutu perkaramu. Bakune kowe minggat to saka pangarepane Prarsata Kurawa. Yen mangkono kowe ora gelem bloko. Ora kena iku campur urusane wong liya. Apa kelakon ning kene marganing patimu? Piye? Apa kelakon ning kene marganing patimu? Dudu pantese negara Ndrawati digejak-jakan penungso kaya dapure Kurawa. Babarawa. Ya. Merangi tatal ngriaji aku kowe parat ora minggat saka paramata candak ndasmu mati dening aku. Cemplunge polsek gondak mati dening aku.
As. Wah. Hai. Wayang. Wah. As. As, boy, ya, hei, ah, pinter lendo kowe parat yo, sini kau, hei, biar pecah tiadamu kau yang ini jalukanmu arek apa kowe? Oh, sambato, hei. As hit haya hot aduh sahabat ya aduh hei wah hot wah hei lo edan wah As kowe awas hit yo hai ayah wah ayah waduh oh wah wah awas kowe pecah loh biar loh parat atau sih hit aduh oh waduh mati aku hot aduh oi awas kowe lo wah oh as biar weso lo di kowe hit lo wah waduh lo wah wah
atos tenan. Dudu menungso. Hip yo ah. Hip. Oh, what? Hip. Hak. Hak. Hip. Oh, iya. Oh, iya. Hop. Waduh. Biar kowe. Hei, aja minggat lho. Ndi kowe? Oh. Hah. Wah. Raden, oh anakmu dijuluki. Wah. Aduh. Wah, iya. Modiar kowe. Yo. Sik. 3 kali. Tak delange iki 3 kali. Ora 3 kali tepuk pramuka. Nek kowe mau 3 kali tepuk pramuka. Ayo. Tak delang. Ayo sesuk baleni ra apa-apa. Yo. Hit. Hot. Hit. Hit loh. Minggat. As. Hit. Wah. Hat. Waduh. Waduh. Iya. Oh ah. Oh. Ngiwonengen. Jelah. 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 Kudu tak jelah. Jelah. Hai. Hit. Hut. Hut. Duh. Loh. Aku nggawa siji kok aku ya tak nggawa siji ae. Ati wase kono nggawa siji kok nek aku nggawa loro, kok nek kono ora kuat ayo to. Atos sih. Bagus. Dah kena toh. Wah! Wah! Walik ngayojan
Mau ngarep modar kok kokean kiprah barang. Aduh ya. Lah setan kowe iki ra. Pripun, Mas? Kowe nguncalke gada sak geleme dhewe. Dede kula ya. Sing nguncalke dada dede kula. Dada sapa? Godo maksudnya. Lah iya ngenengi sirahe wong tuwa ora yer-yeran ora. Piye? Sor Edan man. Jebul trimurpun Setyaki ngadang wonten ing tapel atos negari Ndarawati. Aduh. Sapa meneh mungsuhe? Mboten namung Setyaki. Kula sawang ing maju kuwi Gatotkaca. Wis kana mundur. Nggih. Nek mung Kurawa kaya kowe ming damen-damen. Rumangsane apa? Kene sing urung maju kene sapa kene? Man! Wah. Seduk iki. Apa? Man! Rene perang kok mah rolingan kok. Wonten dawuh man. Arep maju perang. Nggih. Mungsuhe sinten man? Mungsuhe Setyaki. Waduh. Setyaki. Heeh. Tanding kula. Kowe njaluk musuh sapa? Liyane Setyaki man. Liyane Setyaki ning Gatotkaca. Lah niku tandingmu. Dede. Banjur karepmu piye arep maju perang? Maju. Tenan maju. Nek maju perang ditantang sike. Setyaki man. Heeh. Sampe lu mriki. Ya. Tak deloke le sumbarmu kaya ngapa ya. Gagi tak rungokke saka kene. Setyaki. Citraksana paran. Iki Citraksa. Neng iki sedu. Sing tenanan Cit. Ana paran. Maju rene. Kowe apa kira wani nandingi aku? Kan biyen Setyaki ra tau wedi karo Citraksi. Ayo. Nek arep pecah ndasmu putung balungmu maju rene. Kelakon mati dening aku kowe. Setan kira. Wong tuwae kok didoni. Rumangsane apa? Anggepe aku ki wong nomor 2 ning negaraku kowe. Karo bayas-bayas ming do didoni. Ayo. Setyaki amuk ganing atiku. Ora kena. Lah menungso ora tatangan. Dur, kuya apa Kakang Mas Jaya iki? Kowe. Oh iki. Yo kaca jadi kebejo. Ale yap. Bajunya jaga yo. Yo kaca jadi kebejo. Ale yap bajunya jaga yo. Aduh, bos pendes apa? Iki sak karepe dhewe ta. Wis jamu bae. Maju perang. Mungsuh siji kan. Setyaki karo Gatotkaca nek tak sawang. Waduh. Mriki. Yes. Kowe karo wong tua kok tuman senane ora. Iki ku wau kakalane Citraksi juga wau. Bang Caca iki, kula ajeng lepaske pusaka. Ya. Anggepe yo mengke kula. Mengke kula upahi man. Apa? Kaya randa kempling wae. Yo iki ada apa bengkong? Ning temonjo niki sing manake keli-keli niki sing bengkong niki.
Sing mayake mbok wedok cuma iki bengkok-bengkok iki, mbok bengkok muka, mbok bengkok pecul iki apa ya iki. Wis ora celemungan gake iki, Pak. Bisa, Bang. Kuwi panah bengkang apa ya iso. Ngener mungsu. Wih, aja ijo sampeyan iki kula jawake. Oh, kula lari jiwa iki. Ora titis ta liyane. Wajo. Panahku meng niku Man. Awek pripun? Ndi panah ki meng elek-elekan. Ndi gaman lha tau diopeni kok niki Man. Ditinggal teng Jakarta kali sing duwe. Nah, anak niki titis niki manut. Dipun mengkali ngenteni telung kedheping peninggal mengke Setyaki mati mungsuh kula. Diaro ra kowe. Senengane kok tok. Kula nek sumbar iki aja keduwuren. Tek jigole. Lekane panahe kula nelke jajane Setyaki malah kenal cengel kula dhewe. Untunge ming mlecet. Untunge kula cah Dejaya. Ha iya. Pajake damen-damen. Kula kenging lenga tolel. Lenga tolel. Pusakamu liyane isih akeh. Si cecek kaca. Wancane apa? Lugong niku. Iya. Anggepe apa? Niki Man. Kuwi apa kuwi? Melcon. Lek emon di lek emon. Iki kula golek. Nah. Dipun. Mengkali ngenteni jedot mlipate Setyaki. Tribelane kok cicari kok. Liyane wae sing maju pulang nggih Man, kula ndelah kok kula. Lumangcane apa? Oh nggih Man, cekedhak Man. Piye? Kula nek ora methuki Setyaki wong nika niku Setyaki nayakane kula jojeng ora jujul. Terus karepmu mang tonton kelidok kula. Durung mogati ana waran. Ayo. Kuwi arep gawe kisruh negara Ndrawati. Iki senopati ning Ndrawati sing ora nrimangi. Anggepmu wong aku wong ora dudu wong sing belani marang negara. Iki bumi wutah gedeku kudu tak belani. Kurawa ora gelem ngluntungi gamane ngluntung benderane apa kakon pati sirna ning tangane Setyaki. Ayo kaki Munio ora mung ketap-ketip sak geleme dhewe kaya ngono kuwi. Yo campani nyo. Sesuk meneh nek perang sing nganggo tatanan rumangsane apa? Iki senopati sepelek iki. Kowe arep derajatmu pikiran pati tekan kene nek gawe kisruh kanan negara Ndrawati. Cekel kena pidana pati ning praja negara Ndrawati. Perang ki ora sanggo gaman iso apa ora? Ya iso wae kok jenengane ora. Ning anggepe apa? Rumangsamu aku wong blereng marang bondo donya. Ayo. Aja mung kowe, aja mung Dursasana, aja karo 100 Duryudana ketekan kene. Ora-orane Setyaki wedi karo para Sata Kurawa, ya mung apa? Ya mung sing nganggo wernatan. Iki negarane wong, dudu negaramu dhewe. Nek kowe tekan negarane wong, jag-jagan kaya ngono kuwi. Anggepe jenengmu bakal elek sarta negarane bakal kisut. Sak mangke menawi Raden Durmagati menika terus nantang aku wedi karo kowe. Menawi Raden Durmagati mboten saged kula emutaken supados kundur wonten negari Ngastina, Setyaki inggih mboten nirimaken.
Pun monggo. Ajeng kundur ajeng mapan teng negara Ndrawati kula sumanggaken. Sekecake. Ya ngono kowe nyenopati ki ngono kowe. Ngono kaya kula wae mung do kegeden cuwala tok. Anggepe temandange lah enek-enek. Man, ngapa? Mang Sawang. Nayaka negara Ndrawati kalahe kalih dit. Oh, andekno digdaya cekti kalintang jaling pelang kalih mengalut dit disogok terus iso luluh sak geleme dhewe. Rumangsane aku iso dikalahke nganggo dit. Duwite tak tampa wonge tak pateni. Anggep apa sing ora tunggale. Nah. Ngene rak lumayan. Angger Gadulojo, oh paman. Mangke satringipun bidal teng negari Ngamarta mampir outlet. Wah, Jan. Apa iki makpeng nang cilah ki mau? Lho. Jebul aku kena copet. Piye, Dur? Piye jul matamu anu. Rumangsane Setyaki Arta Sagedit. Kae iki jan iso apa etok-etok luluh api-api kalah iso, api-api kalah karo Din ning ra iso. Pun man. Nanti kaya 0706. Kula pun entuk pun kula catet. Lah Kakang Durna niki pripun? Nyimpang marga kemawon Dik Mas. Ayo mundur, halo mabu. Mundur. Mundur. Woi, rata. Woi. Saya dalu aras
Abyor sorot lintang kanggo madhap titi sonya madya aratri lumrang gandaning pos beta karang jwaning putyane sang twiksa para mrengangan lir swaraning madu kranta anungsung sarining kembang yo jagatku yo dunyaku yo bandraku yo amal-amalku dhewe. Patih. Teh. Ula bocah. Ditimbali malah kemulan sarung karo dolanan HP sedekku kaya. Patih Maha Kethu. Yai wonten dawuh sinuwun. Katon sepi kahanan kedaton negara ing Suraginaten. Yai nanging senajan to sepi kahanan praja negara ing Suraginaten nanging rame gumyak sartane regeng atine Prabu Bagiswara. Sapa ngentut mau? Teh, wonten dawuh. Kowe ngentut. Nyuwun pangapunten, nyuwun pangapunten. Walah. Kowe sesuk suwe-suwe mobilmu kursine tak bolong. Tak ganti sing marake Toto teh. Ha nggih. Nyuwun pangapunten keterucut sinuwun. Aja baleni meneh. Mboya, anu mboten. Patih Maha Kethu wonten timbalan. Mesti kowe kaget kena ngapa nggonku nganake pasewakan mung catur netra kelawan jeneng para Patih Maha Kethu. Yektine ngene. Apa to sababe aku ora nglumpuki sanjaning para kawula dase negara ing Suraginaten? Merga aku ora pengin ana salah siji utawa akeh kawula ana ing praja negara ing Suraginaten ingkang mangerteni sartane midhanget rembuku karo kowe. Inggih. Kaparangipun ngerti ote? Wis ana 3 candra genep dina iki tak itung. Yen to lumrahe aku kuwi ora telaten sartane aku ora seneng ngitungi dina. Nanging gandeng iki wanci ingkang spesial. Dudu wanci lumrah sartane iki wanci ingkang gawe bombong atine Prabu Bagiswara. Mula kang saka kuwi dina tak itung genep 3 sasi ya 3 candra genep dina samengko iki. Kowe ngerti apa ora? Mboten. Ya lumrah pancen durung tak kandhani. Lumrah teh, lumrah. Kowe urung tak kandhani kowe. Lumrah. Inggih. Wah, menapa kula guyu dipun parang guyu sak karepmu. Teh, wonten dawuh. Teh, nun. Aku gandrung karo suwijining putri. Kula nggih limrah menawi paduka gandrung kalian suwijining putra kula sing ngrekoso. Dasmu kuwi.
Oh, adalah. Cetha aku nek gandrung karo suwijining putri. Lho lah nggih. Lho lah iya. Teh, nun teh. Aku gandrung nglawan putri ing Sungging Wana, Teh. Putri ing Sungging Wana. Ayo. Sesilipun sinten? Awit nuwun sewu, menawi putri sak jagat menika kula apal sedaya. Babakan sesile sapa aku durung mangerteni. Ya mung sasmitaning dewa ingkang wis tak tampa lumantar wasumenan nalika semana aku ngimpi diladeni dening putri ing Sungging Wana. Baya teh pripun? Tandange teh. Terus pundi? Jelah. Gawe marem atiku. Iya. Durung nganti purna, durung nganti ayo to. Ana swara ingkang dumeling tanpa wujud ana ing talinganing Sang Prabu Bagiswara. Saknalika aku muring, saknalika aku muntap kamurkanku, dewa ngganggu kesenengane wong wae. Jebul dewa paring pangandikan, Bagiswara, jeneng kita kebat nggayuh kelawan putri ingkang sak mengko wis kita sumpena. Ingkang nalika semana ngladeni kelawan jeneng kita. Ora kejaba mung putri ing Sungging Wana. Apa ta sababe dene panjenengan nuwun dawuh kelawan jeneng para merga putri kuwi nggayuh utawa nggawa ya mundi sujining kanugrahan saka para Jawata. Ya kuwi nggawa wahyu. Mula kang saka kuwi jebul tinemune kok kondange ngakeh kabar sing wis tak tampa putri Sungging Wana kuwi putrining wahyu te. Oh, ngaten. Putrining wahyu sinipun. Ayo. Oh. Kowe meneh ana iku apa ora meng ao. Lah terus pundi? Paduka menika ratu Gusti kula. Menawi kula badhe anduwa dumateng marangipun Sinuwun Prabu Bagiswara, tartentu kula ingkang pikantuk dosa. Jelah. Teh, wonten dawuh. Ayo. Derekna panjenengan ingsun budal ana ing Prajanegara Sungging Wana. Lho. Menawi mekaten negaring Sungging Wana komplang. Komplang ya ben. Wong iki ing negara silian wae kok. Ora wuru ngomong kok yen aku gugur ning Palagan negara iki dienggo jak-jakan kawula-kawula ing Suraginaten. Parang paduka. Ayo derekna aku teh. Gonjang kancing langit kelap-kelap katon. Lir kencange ngalis risang mawe gandrung. Menawi ngaten prasta dawuh paduka sendika nderekaken sing karep paduka. Ayo lah kanthi aning Prajanegara Sungging Wana teh monggo kula nderekaken sinuwun. Sumanggahanyo sesumbar. Wo. Manajere tangi ngertine wis bar gara-gara. Woi. Halo, Babu. Jelah. Eka bumi dwi samatri gunung catur samudra Pancataru satbangonan Sabta Pandhita Asta Tawang Nawadewa Dasa Ratu nalika semanten
lumarap nalindring sura ginaten Sang Prabu Bagiswara miwah Sang Rekyana Patih Maha Kedhu. Tumuju wonten para Negaring Sunggingwana. Kocap ingkang mapan wonten ing alas Raramba nenggih Sang Jawa para ana kawan. Nenggat majaning Sang Keluar Semar Badra Kelurah Petruk Kanthong Bolong Kelurah Nol Galing Sumana Kelurah Bagong Gegojekan jejekitan wonten madaring alas Raramba.